Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Nuwun wiyosipun sagunging pakurmatan ingkang kacehna katur dumateng para pepundhen sepuh kados dene para sesepuh pinisepuh mewah aji sepuh ingkang singklar ing pamriksa pana ing pamawas ingkang pantes pinundi-pundi. Ugi katur dumateng para alim ulama miwah para muka pangarsaning agami ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Dumateng para pengembat ing pradata pradataning desa Sidorukun ingkang pun pandegani Bapak Kades pun Bapak Misran sekalian Ibu ingkang tansah hanggung merasudeng meringrih pepoyaning kawicaksanan ingkang dahat kinurmatan kagem majelis wali matul urus ingkang pun pandegani Bapak petugas KUA Kecamatan Rimbo Ulu pun Bapak Ustadz Asmui. Fa insyaallah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ugi katur dumateng Bapak Ibu calon besan pun Bapak Misbahuddin sekalian Ibu sumrambahipun para pengombyong calon temanten kakung mliginipun ingkang saking Kabupaten Sarolangun Desa Bukit Suban ingkang pantes rinengga ing pakurmatan. Dumateng Sohibul Hajat pun Bapak Slamet Widodo sekalian garwa sumrambahipun para among gati ingkang dahat suka ing kasusilan ugi ingkang kula hormati. Para bapak ibu, para muda tumaruna sang iya warara, para tamu kakung putri nun baraya agung trah ingkang satuhu mahambek dharma. Nuwun kanthi linambaran handap asoring wardaya ingkang dahat suka sinawung hangaturaken agenging kelepatan. Mugi pinarengna kula marak kanthi matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya nun mradapa awit saking anggen kula nampi dawuh ngemban jijibahan kapiji kapurih hanjejeri minangka pengendaliwara saking keparengipun Bapak ingkang mangkugati pun Bapak Slamet Widodo nun supados hangaturaken rerantamaning adicara lung tinampi ijab kabul sehingga purna dene uparengganing titilaksana upacara ingkang sampun rinantam rinacik kanthi rinumpaka kepareng kula aturaken.
Batra ingkang sepisan sinebat eka pambukaning adicara. Batra ingkang kaping kalih winastan Dwi Yu Basuki. Ingkang kaping 3 sinebat Trilung Tinampi utawi pasrah calon temanten kakung. Minggah batra sekawan winastan Catur Panampi. Wondene batra ingkang kaping gangsal wigatining adicara sinebat Panca Sucining Ijab Kabul. Dene batra 6 sat winastan pungkasing adicara Wali Madul Ngurus. Para tamu ingkang dahat kalengga murda ing kasusilan. Mekaten kala wau menggah rangkumaning adicara ingkang sampun rinakit rinumpaka. Kanthi menika wangsul dhateng bab ingkang sepisan nun pambukaning adicara. Mila kangge hamurwani lekas wekasing karti gatining karya murih kasembadan niat kajatipun Bapak Slamet Widodo kanthi wilujeng nir ing sambikala mawi kabuka kanthi waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun lantunaken dumateng Bapak Ustadz Sarwono. Dumateng Bapak Ustadz Sarwono wekdal kula aturaken semangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. خلقكم من
واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وجعل بينكم مودة ورحمة
Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu ingkang pantes kinurmatan, mekaten wau menggah waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun lantunaken dhumateng Bapak Ustadz Sarwono. Mugi saged ndadosaken barokah ugi kelancaran kajatipun Bapak Slamet Widodo. Amin Allahumma amin. Dene saklajengipun pangrung pakaning batra ingkang angka kalih Nun Suka Pambagio Harjo saking Bapak Slamet Widodo. Katur kagem para tamu agung, kanthi mundhut sulih salira minangka talanging antawacana pun Bapak Rubisa. Pramila kagem Bapak Rubisa, rahayu ing sedya buntasing karya, yu basuki nun kawula aturaken dhumateng ingkang kapiji hanawung kridapun Bapak Rubisa. Nuwun wekdal kula aturaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Qallallahu ta'ala wal Qur'anil Harim. A'udzu billahi minasyaiton Rirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sodri wa yassiri amri wahlul uhdatan min lisani yafqahul qawli. Amma ba'du. Nuwun wiyosipun sabunging pakurmatan ingkang katur sangyaning tamu agung Kakung Sumawana Putri. Langkung-langkung kagem para pebunden sepuh, sesepuh pini sepuh, minggahing aji sepuh ingkang singklar ing pamriksa, bebles ing pemanggih, buntas sariring reh ingkang dahat kinabekten. Dumateng
para alim ulama, para kiai, para haji, para ustadzah, mewah para pemuka pangarsaning agami ingkang rinten ratrinipun tansah hanggung prasuding mring rehing kitab suci wahyuning ilahi ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah. Dumateng para pangembating pradata pradataning desa Sidorukun kados dening Bapak RT, Bapak Kadus tuwin sak lajengipun ingkang pun pandegani Bapak Kades Misran ingkang hanggung prasuding mring reh pepoyaning kawicaksanan ingkang dahat kinurmatan kagem majelis walimatul urus ingkang pun pandegani Bapak Asmu'i saking Kecamatan Rimbo Ulu ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Dumateng calon kadang besan pun Bapak Ahmad Misbarudin, Ibu Erna Kurniawati ingkang saking tlatah Hitamulu ingkang kula hormati. Ugi katur kagem Sokibul Hajat pun Bapak Slamet Widodo, Ibu Siti Romlah sarta sedaya amung dadi ingkang dahat kinurmatan. Boten kesupen kagem para muda tumaruna Sangya Warara ingkang kula tresnani. Para bapak, para ibu, para tamu kakung putri inggih paragung trah ingkang satuhu mahambek dharma. Kanthi linambaran handap asoring wardaya sinau ngaturaken sedaya kalepatan mugia kepareng pinaringna kula marak kanthi matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Senajan anggen kula marak kawuryan kadhi nilaraken genging Subasita nun awit saking anggen kula nampi dawuh ngemban jejibahan dumateng ingkang winasipun Bapak Slamet Widodo sekalian garwa kula kapiji kapurih hanjejeri minangka sulih salira kinen hangaturaken suka pambagharja katur sagunging tamu ingkang sepisan ngaturaken puja puji syukur dumateng Gusti ingkang sampun kepareng nyipta murba sagung dumadi ugi ingkang sampun kepareng rahmat taufik hidayah sehingga kita sedaya tasih kaparingan kabegjan kamulyan kasarasan dumateng kita sedaya sehingga kita saged rawuh ing wis mriki ingkang saperlu paring donga pangestu dumateng Bapak Slamet Widodo, Ibu Siti Romlah anggenipun niat babar kajat netepi darmaning asepuh miwaha sukta mahardya siwi ngetas pitulus ingkang putra putrinipun ingkang mawi wasiat anak Mas Ayu Aditya Eka Putri. Insyaallah sedap malih badhe kakramaaken kalian Bagus Ahmad Yaimul Latif putra kakungipun Bapak Ahmad Misbarudin, Ibu Erna
Kurniawati saking tlatah Sarolangun. Kanthi donga pangestu panjenengan sedaya Bapak Slamet Widodo matur nuwun ingkang tanpa upami ing prasasat linobong ing wardaya ingkang dahat suka amparwata suta tumanduk dumateng ingkang kepareng mangkogati bebasan kadiklem karoban ing wemanis sinanding kastuba manik kacaryaning driya dupi uninga mewah hanguningani yen to jroning sasana pahargyan kawuryan bakber hamlabar sangyani tamu agung kakung saha putri ingkang sedaya sampun kepareng rawuh manunggal karsa kapanduk ing pandulu kawuryan satata lenggah pepak sinaruja sangsaya ndamel mongkok ing manah ing sasana hambuka usi ing griya den nira sumengga panliri kepala sing walasta rumit awit saking prentuling parastya mewah estining prayojana tanolian amung daya-daya paslamet anggenipun kepareng ngaturaken suka pambagya harja katur sagung ing tamu ing sekawit Bapak Slamet sampun kepareng rakit basa mawi tembung manis manuhara kebak ing sagarawa amung awit kabekta saking bombong bebek birawa ing wardaya sakala boten kadumugen anggenipun badhe matur ngaturaken suka pambagya rahayu katur sagunging tamu pramila Mas Slamet ngersaya dumateng kula ingkang supados ngaturaken suka pambagya arja katur sagunging tamu kanthi menika kagem para pepundhen sepuh mewah para pinter pangrajik ing basa mugia kepareng nebihna walak sariipun dumateng anggen kula minangkani pamundhutipun Bapak Slamet Widodo ingkang sepisan ngaturaken konjuk syukur dumateng Gusti ingkang Maha Wikang ingkang sampun kepareng ngabulaken kajatipun Bapak Slamet kanthi nirbaya nirwikara mboten panggih aral setunggal menapa-menapa. Angka kalih ngaturaken gunging panuwun matur nuwun sanget dumateng sedaya para tangga tepalih sanak kadang pawuh mitra mewah sak jangkeping panita kajat ingkang sedaya sampun kepareng sukabela tresna caos pambiyantu ngemban bot repoting pakaryan gatining kajatipun Bapak Slamet Widodo ugi Bapak Slamet ngaturaken gunging panuwun ingkang sedaya sampun sabiyantu wiwit purwa madya hingga wusana dene paring pambiyantu panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng dana buka dana redayana karya sarta penggalihan sedaya sampun dipun tampi dumateng Bapak Slamet kanthi sukarena ing manah ingkang kasunyatanipun saged handayani namung Bapak Slamet boten saged ngaturaken piwales menapa-menapa sagedipun namung derek dedonga mugi labuh labet pambiyantu panjenengan sedaya enggala pikantuk lelintu ingkang matikel-tikel saking keparengipun Allah
Subhanahu wa ta'ala temunten dadosa amal hasanah. Allahumma amin. Ugi Bapak Slamet nyuwun papunten enggo menawi anggenipun ngajangi nyapetakaken uba rampening kajat kathah kekirangan saha kalepatanipun seru sanget Bapak Slamet nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Para bapak para ibu ingkang dahat kalengga murda ing kasusilan kepareng Bapak Slamet ngambali matur ngaturaken suka pambagyaarja katur sagunging tamu. Dene rawuh panjenengan sedaya sampun dipun tampi. Namung ing mbok menawi anggenipun nampi nyalami nanggapi kirang waradin langkung-langkung anggenipun nyametakaken gelaring kalenggahan mewah sedaya pakurmatan ingkang datang hanuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya. Kula ingkang minangka sulih nyuwunaken sih lumuturing pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Saking tamu ingkang dahat kinurmatan dipun aturi sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardu mardika mardikane penggalih kasuwun ngantos purnaning adicara. Mekaten anggen kula minangkani pamundhutipun Bapak Slamet kathahing kalepatan saha kekirangan kula nyuwun sih agunging samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Akhirul qauli wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kedal kula aturaken dumateng pambiyawara. Para tamu ingkang dahat suka sukeng kautamen makaten wau menggah suka pambagya harja saking Bapak Slamet Widodo ingkang dipun warnen Bapak Robisa kanthi kapiarsa wijang wijiling ukara. Tumunten ngancik batra ingkang kaping 3 pasrah calon temanten kakung saking Bapak Misbahuddin. Dene Wursitawara ingkang kula tampi badhe pun salirani dumateng Bapak Mujita. Pramila dumateng Bapak Mujita kasuwun samekta ing gati. Dene pangrekaning sabda peni rembag sepuh isi pasrah calon manten nun wekdal kangge lekasing pasrah calon temanten kakung kula aturaken dumateng Bapak Mujita nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kepareng matur dumateng para pepunden, para pinesepuh, adi sepuh
ingkang tansah anggung mastuti dumateng popoyaning kautaman ingkang dahat kula bekteni. Katur panjenenganipun para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kula antu-antu barokah doa saha fatwanipun. Katur dumateng para pangembat-pangembating praja Satria Nagari inggih punika Bapak Kepala Desa Sidurkun saha Bapak Kepala Dusun, Bapak RT saha ugi Bapak petugas kantor urusan agama Kecamatan Rimbo Ulu ingkang tansah dados pundang pandomping kawula dasih ingkang saduhu berbudi dharma. Nun inggih saderengipun kula matur menggawa singkati sumangga nun kula dherekaken manut puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih ingkang lenggan punika panjenengan sedaya dalasan kula tasih kaparingan barokah miwah rahmat. Katite ingkang lenggan punika panjenengan sedaya dalasan kula tasih kaparingan kesehatan, keselamatan sehingga saged makempal netepi darmaning agesan. Sholawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi aturan nggih menika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para tamu kakung miwah putri ingkang tansah luhuring budi langkung-langkung dumateng Kang Mas Slamet Widodo kelan ibu ingkang tansah bagya mulya. Saderengipun kula matur menggawa singkati kula nyuwun agunging pangapunten awit kula kumawantun mambek raos kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe wawan pangandikan karena kula pidiji saking panjenenganipun anak Mas Ahmad Misbahuddin kalian Ibu Erna Kurniawati ingkang mijil saking tlatah Desa Bukit Suban Kecamatan Airtam Kabupaten Sarolangun sepindah ngaturaken salam taklimipun anak Mas Misbahuddin kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih ingkang lenggan punika kula pinangka talipun basa anak Mas Misbahuddin dipun suwun ngaturaken sekar cempaka mulya sasele karna sekar cempaka sasele sampun badhe nglampahi ijab kabul. Pramila sekar cempaka mulya sasne inggih menika Ahmad Zainul Latif putranipun anak Mas Ahmad Misbahuddin kula pasrahaken saha kula suwanaken dumateng Kang Mas Slamet Widodo masa borong anggenipun anggula wedah anak kula utawi wayah putra kula ingkang asma Ahmad Zainul Latif anggenipun gula wedah dumateng putra kekalih samangke lan nyuwun pangapunten dumateng Kang Mas Slamet Widodo ing mriki wayah putra kula Ahmad Zainul Latif boten dipun kanteni karena Raja Brana Bricis anamung tiyang sepuh kalihipun anamung nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi sak paripurnaning ijab kabul
ing samangke anak punika ayem tentrem tebih ing nirsami kala saha dipun paringi rezeki ingkang kathah lan barokah lan halal. Ingkang salajengipun ing wau anak Mas Ahmad Misbahuddin ugi ngaturaken pelangkah pemesing karena kula mireng tiyang sepuh ipun Kang Mas Slamet Widodo tasih pramila ing wedal punika pamesing kula pasrahaken dumateng Kang Mas Slamet Widodo nyuwun dipun parengaken dumateng mbahipun putri ingkang asma Aditya Eka Putri Jalutinaya panjenenganipun Kang Mas Slamet Widodo. Ingkang salajengipun kasuwun dumateng Kang Mas Slamet Widodo hambok bilih ingkang wekdal dinten Sabtu tanggal 18 Februari 2026 kasuwun putra putri ingkang sampun kaijab abul ing samangke nyuwun dipun larapaken wonten dalemipun anak Mas Ahmad Misbahuddin wonten ing tlatah Bukit Suban. Tabuhipun sumangga Bapak Ibu kula tenggo masalahipun napa kula wau bidal jam 11:30 dugi mriki jam 11 kirang gangsal menit karena mriko mboten wonten acara kados ing kalenggan punika pramila masa borong wedalipun mboten watesi kedah jam 11 napa jam 12 nggih mboten napa-napa. Ugi ing mriki anak Mas Misbahuddin ugi ngaturaken rasukan pengadeg penganten putri mugi katampi dening anak Mas Kang Slamet Widodo ingkang asma Aditya Eka Putri mugi-mugi ndadosaken renaning penggalihipun. Dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang tansah bagya mulya ing kalenggahan punika hamba pilih ing samangke sampun paripurna anggenipun ijab kabul saha tata upacara ing kalenggahan punika kula sakadang pangombyongipun penganten saking tlatah Bukit Suban nyuwun pamit saha nyuwun donga pangestu mugi lampah kula ing samangke pinaringan kelancaran tebih ing nirsani kula lan ugi ing samangke hamba pilih sampun paripurna keluarga ingkang nembe dipun ijab kabulaken dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para tamu kakung miwah putri ingkang tansah bagya mulya mekaten atur kawula wonten ngarsa panjenengan sedaya tentunipun wonten kirang susilaning krama miwah kirang suba sita tata basa sastra kula ingkang boten hanuju prana penggalih panjenengan sedaya mugi panjenengan sedaya paring pangapura dumateng kula lan kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridho walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.
Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Nuwun wiyosing sagung pakurmatan ingkang kajehna katur dumateng sangyaning tamu kakung mewah putri. Wadene sungkem katur kagem para pepunden, ugi kagem para alim ulama, mewah para muka pangarsaning agami ingkang tansah mrasuden insen-insening kitab wahyuning Gusti, ugi ingkang minangka panuntun sempurnaning ibadah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ugi katur dumateng para pangembating pradata pradataning desa Sidorukun ingkang dipun pandegani ingkang winasis pun Bapak Kades Misran ingkang tansah prasudeng pring rahing kawicaksanan ingkang dahat kinurmatan. Dumateng sajangkeping majelis wali matul ngurus ingkang dipun pandegani petugas KUA Kecamatan Rimbo Ulu pun Bapak Asmu'i ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ugi ingkang kula hormati. Dumateng calon kadang besan pun Bapak Ahmad Misbahuddin utawi ingkang kepareng mewakili sumrambahipun para pangombyong temanten kakung putri ingkang dahat kalingga murda ing kasusilan. Para bapak, para ibu, para tamu kakung putri ingkang satuhu kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi lelambaran handap asoring driya sinawung hangaturaken agenging kalepatan katur ndika para tamu. Mugi pinaringna kula marak kanthi matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Senajan anggen kula marak kadi nyaruwunggus kumawantun nyelani nyandhek kamardikan panjenengan sedaya. Kalanipun ngresepi kamardikaning swasana nun wedal kula candhek. Kula suwun ngampil saking sawetawis awit saking anggen kula nampi dawuh saking ingkang kepareng mangku gati pun Bapak Slamet Widodo sekalian garwa. Kula kapiji kapurih hanjejeri minangka sulih nampi sabda peni rembag sepuh isi pasrah calon temanten kakung saking Bapak Ahmad Misbahuddin. Ing sekawit Bapak Slamet Widodo sampun kepareng rakit tembung manis manuhara dupi mulat telenging sasana wiwaha kawuryan. Bapak Ibu calon kadang besan sampun kepareng rawuh mawi nganti atmaja calon temanten kakung sinaruja sajangkeping keluarga Wandawa sakala nuwuhaken bombong bebek birawaning nala tumunten cabar wudar pangkraji ing Antawejana namung kedeleng ing telenging Wardaya datang kadumugen anggenipun badhe nampi sih ngendikanipun Bapak Kadang calon besan. Mila kawarenaken dumateng kula ingkang kinarya sulih salira
nampi rembak pasrah Bapak kadang calon besan pun Bapak Ahmad Misbahuddin. Para tamu ingkang dahat suka sugeng kautamen, ingkang sepisan Bapak Slamet Widodo kepareng nampi rawuhipun Bapak Ahmad Mewah, Bapak Ahmad Misbahuddin mewah sedaya pangombyongipun, ugi nampi salam taklimipun Bapak Ahmad Misbahuddin kanthi waosan alaihi wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene sang beteng atur ugi nampi ngendika pasrahipun kadang calon besan kados dene calon temanten kakung ingkang kanthi pusaka asma anak Mas Bagus Ahmad Zaimul Latif Atmojo kagungipun Bapak Ahmad Misbahuddin. Kejawi kula nampi pasrah calon temanten kakung ugi nampi sedaya paringipun. Tamu sagung ingkang dahat kalingga murda ing kasusilan, awit saking sabda peni rembag sepuh isi pasrah calon temanten kakung saha paringipun saking Bapak Ahmad Misbahuddin sekalian garwa, sedaya sampun kula tampi kanthi lega gumbiraning manah. Mugi tansah saged handayani dumateng Bapak Slamet Widodo anggenipun babar kajat. Para rawuh ingkang kinurmatan, dene Bapak Slamet Widodo kepareng minangkani pamundhutipun Bapak Ahmad Misbahuddin ngawontenaken sucining ijab kabul miwaha suta marga siwi priyadenaya pun Bapak Ahmad Misbahuddin saha ibu ingkang kanthi jimat asma anak Mas Bagus Ahmad Zaimul Latif badhe kadhawuhaken kalian siwi kinasih pun Bapak Slamet Widodo saha Ibu Siti Romlah kanthi sesilih Aditya Ika Putri kanthi adat Widi Widono ingkang sinengker mawi ari ingkang pinilih salebeting pradata ingkang lumampah. Kanthi menika Bapak Slamet Widodo sekalian garwa nyuwun tambahing donga pangestu dumateng para pepundhen sepuh sumrambahipun para rawuh anggenipun badhe jumeneng wali nikah ngijabaken anak Mas Bagus Ahmad Zaimul Latif kalian Gendo Ayu Aditya Ika Putri, mugi tansah kasembadan kanthi widodo lan widigda. Ing ngajeng sulih saking kadang besan pun Bapak Mujito kala wau kepareng mundhut pamit sejatosipun Bapak Slamet Widodo mewah sedaya keluarga ageng dereng mantun kapang dumateng calon kadang besan. Kok katemto mundhun pamit Bapak Slamet Widodo nyumanggaaken. Namung kemawon Bapak Slamet Widodo nyuwun pangapunten awit saking sedaya paghormatan ingkang datang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya. Langkung-langkung para muda lan mudi anggenipun ngaturaken pasugatan awit saking jumangkahing suku
sangganing bagi ebeng salira kumplawianing asta alit ninggol agengipun ngantos ngungkul-nungkuli lenggah panjenengan sedaya sarta para muda lan mudi anggenipun wirawiri harya pernah ngaturaken sugata kinarya pakurmatan kagem sagung tamu. Kanthi menika kula ingkang minangka sulih salira ingkang kajibah nyuwunaken sih lumintuning pangapunten dumateng para tamu mliginipun dumateng calon kadang besan. Para rawuh ingkang minulya ing ajeng sulih kadang besan sampun kepareng undut pamit. Dene pamit panjenengan sampun disumanggaaken mugi kondur panjenengan tansah manggih rahayu widodо wilujeng ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Ugi sulih saking calon kadang besan kala wau ngendika Bapak Slamet Widodo ing Benjang dinten Setu kasuwun rawuh wonten dalemipun Bapak Ahmad Misbahuddin. Mugi-mugi Bapak Slamet Widodo dipun paringi kesehatan ugi saged sowan wonten dalemipun Bapak Ahmad Misbahuddin. Makaten anggen kula minangka sulih nampi sabda panirembak sepuh isi pasrah saking Bapak Ahmad Misbahuddin ingkang dipun warneni Bapak Mujito. Mila sekateng kalepatan saha kekirangan atur kula seru sanget kula nyuwun sih agenging pangapunten dumateng para tamu mliginipun dumateng calon kadang besan. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun medal kula konduraken dumateng pambyawara. Nuwun.